Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Leren sawetara ya nduk ora ketanggur sak kemprangan ngono ya mak. Iya. Prekara lakon mengko dirampungke sak rampunge season limbukan ingkang baku aku karo kowe bengi iki ngaturake apa ta wigatine awake dhewe tinimbalan. Oh ngono ya mak. Iya. Ning sadurunge matur sing akeh-akeh, ayo anakku limbo tak gandeng tanganmu sing tengen, ngucapake lan ngungkapake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widiwase. Ngono mak. Iya. Kang wis paring berkah kenikmatan, becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman, iya. Muka tanpa nikmating pangeran aku karo kowe, sakonco komplit bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki, Nduk. Ngono ya, Mak. Pancen bener, iya. Lah banjur bengi iki dalam rangkaian adicara apa mak kok katon wiwit sore gayeng gumarenggeng. Ngene ya nak, iki adicarane, iya adicarane tidak lain dan tidak bukan, ya kuwi bersih dusun, oh bersih dusun, ingkang kagelar dening para warga masyarakat, ingkang lenggah ana ing dusun Depok, Desa Sumber
Rejo Kecamatan Gondang Kadipaten Nganjuk. Ngono. Iya. Iya Mak iya ngestokke dawuh. Dadi iki bersih dusun sing dadi acarane. Bersih dusun ana sing ngarani nyadran, ana sing ngarani sedekah bumi, nek daerah lor ana sing ngarani manganan. Iya. Yang pada intinya sama, yaitu ungkapan syukure para warga masyarakat awit saka berkah kang sarta kenikmatane pangeran kang wis diparingake, wabil khusus diparingake marang warga masyarakat ing Laladan Depokno. Ngono. Iya. Disyukuri kanthi gelar seni lan budaya utamane wayang kulit. Wayang kulit iya. Wayang kulit sing dadi hiburane tur manehe, Nduk. Manehe nek aku nampa dawuh saka panitia. Ingkang mapan ana dusun Depok iki ngenekake bersih dusun ya lagi pisanji iki ngadani adicara wayangan. Ngono. Adat saben ora nate wayangan, ning hebat luar biasa apresiasi kang sarta antusias para warga masyarakat ingkang lenggah ana dusun Depok. Kebukten wiwit mau sore sing kepareng mirsani akeh, no. Iya, Iki membuktikan, no. Membuktikan warga masyarakat Depok iki kabeh pecinta wayang ning sing nanggap arang-arang. Oh iya. Mula kudu dikulinakne wiwit bengi iki. Iya, dimulai dari malam hari ini. Bersih dusun ya kuwi sing kagelar ana masyarakat Depok. Iya, dadi lagi pisanji iki mula awake dhewe wis sak trepe. Wis sak trepe lan sak pantese awake dhewe ngaturake panuwun. Ngono ya, Mak. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya. Terima kasih yang sangat banyak. Kunjuk marang sapa wae. Kunjuk marang pepundhenku ingkang angka sepisan. Iya. Nuwun inggih menika ingkang paring dawuh medhar sabda mau sore, no. Ngono. Sapa? Bapak Kepala Desa. Bapak Muhammad Arif Triyanto yen ora kleru. Ngono. Mau sing medhar sabda mau sore. Pancen kaya mengkono. Lan uga ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Untuk seluruh panitia semua yang tidak bisa saya sebutke, ora iso disebutke siji mboko siji, sing wis ikut andil kanggo lumadine suksese pagelaran ana ing bengi iki. Ngono ya, Mak. Pancen bener. Uga ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan untuk seluruh warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Depok. Iya. Kang bengi iki awake dhewe wis paring kapercayan. Iya. Warga Depok wis paring kapercayan, wis paring kapitayan marang awake dhewe sak kanca. Saka Sanggar Seni Asta Brata mijil saka Jalan Mastrip Gandung Kidul Nganjuk. Sing wis paring kapitayan utawa kapercayan. Mula kapercayan iki ayo digunakake kanthi bener becik ya, Nok. Iya ya, Mak, iya ngestokake dawuh. Alhamdulillah. Wis bakune bengi iki hiburan. Ternyatane ana tetembungan wong Jawa mbiyen ing lair angudi karya ing batin angesti Gusti. Betul, kuwi tembunge wong Jawa biyen. Ing lair angudi karya ing batin angesti Gusti. Maknane piye? Ketoke bengi iki lek-lekan, ketoke bengi iki seneng-seneng ditanggapke wayang. Ditanggapke hiburan. Ning batine ngeleki dusune. Ya, nirakati dusune. Ya. Apa meneh acarane bersih dusun. Bersih kuwi resik dusun wis ngarani. Aja to adicara sing setahun pisan ki aja mung nggo ngresiki dusune secara lahir. Ya. Ning batine ayo diresiki. Ngono. Introspeksi diri mulat sarira angrasa wani. Iya ya, Mak. Ditanggapne wayang ning dileki ditirakati dusune. Setahun pisan. Iya ya, Mak, iya ngestokke dawuh. Mula biyung arep ndongake apa kanggo warga masyarakat ingkang mapan ana ing dusun Depok.
kang bengi iki wis kasembadan nganakake adicara bersih dusun. Dongaku Banyu Mili nok. Oh ngono. Muga-muga sak rampunge adicara bersih dusun, dusun Depok dadi dusun sing baldatun toyi batun warapun gofur, gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja, murah sandang lawan pangan cinaketok ing kamulyan tinebihna saka bencana alam. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene. Yuk.
ing sakartum la azidanakum bala ing kafartum inna adzabila sadid no. Piye tegese mak? Sok sapa sing ngunjukake rasa syukur sayekti bakal ditambah sing dadi kenikmatane. Ngono. Heeh. Lan sapa sing kufur ora gelem nikmati pangeran, bakal nampa siksa sing amat pedih. Ngono ya mak. Lah kuwi kabeh wis katindakake dening para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Depok. Oh ngono. Nggedhekake rasa syukur, nengenake babakan syukur marang purbaning Gusti kang murbeng dumadi. Pancene bener kaya mangkono no. Iya, awake dhewe bengi iki dadi lagi pisanan wayangan. Dusun Depok perdana wayangan bengi iki. Iya, sing dipercaya sing ketiban sampur awake dhewe no. Oh ngono. Iya. Mula tambah sedulur, ngaraketke tali silaturahmi, tembunge agama ngandharake, sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi fa insyaallah bakal dijembarke rezekine kang sarta didawake sing dadi umure. Oh ngono ya mak. Iya pancen kaya mengkono. Pagelaran bengi iki uga disiarkan langsung no. Iya. Lumantar ya kuwi channel YouTube Asta Brata Media. Pancen kaya mengkono. Ya. Dadi iki sing kepareng mirsani, sing kepareng ndongake para warga masyarakat dusun Depok anggone ngadani bersih dusun, ora mung penonton kang mapan ana lokasi, ora mung penonton ning TKP no. Iya. Nanging kabeh para pecinta wayang kulit, para sutresna budaya, sing lumantar channel YouTube, pecinta-pecinta wayang kulit sing memantau lumantar luar negeri, sing ning luar negeri, iki uga melu mirsani, melu nyengkuyung, melu uyung-uyung ndongake dusun Depok anggone duwe gawe bersih dusun. Wo ngono ya mak. Iya ngestokke dawuh. Ing atase nggur sak dusun lho nok. Iya. Ing atase nggur sak dusun wis iso ngenekke wayangan sing semene gayenge. Ngono ya mak. Pancen bener kuwi nate ana penelitian kok nok. Ana penelitian. Penelitian piye? Sing meneliti ora gemen-gemen ya kuwi isi Surakarta Institut Seni Indonesia Surakarta. Iya. Pagelaran wayang sing terbanyak ana ing Laladan Kabupaten Nganjuk. Pagelaran wayang kuwi sing paling akeh kuwi mapan ana ing Laladan Kabupaten Nganjuk. Oh ngono ya mak. Iya. Ing atase ora mung ben desa ning ben dusun angger duwe gawe ngenekke wayangan. Oh ngono ya mak. Iya ngestokke dawuh. Ing atase apa meneh zaman kemajuan zaman, apa meneh kebijakane pemerintah ana efisiensi anggaran. Dadi angger ana adicara sing bersifat instansi kabupaten utawa provinsi kuwi saiki dibatasi ora entuk gelar kabudayan rena-rena. Mergo kena efisiensi anggaran. Dadi awake dhewe selaku pelaku seni dusun kok ngenekne wayangan, dusun kok gelar seni budaya kuwi wis ngaturake panuwun kuwi wis jempol 2 no. Wo ngono ya mak. Iya ngestokke dawuh. Ya iki sadurunge atur lelipur kang sarta ngedeke Mbak Yu Prigel. Iki tembange sing didhisikne no. Apa? Malik Slindro. Ya. Mau entuk titipan kok panitia. Mas Akbar tembang pepiling dipun dhisikaken. Wo ngono. Iya, Dadi nguri-nguri budayane, ning agamane ora keri, agamane ora ditinggal. Ngono. Iya, Dengan seni dan budaya hidup akan indah, dengan ilmu hidup akan mudah, dan dengan agama hidup akan terarah. Wah iya. Ya dibawani dhisik. Ya bawane dandang gula no. Wah iya. Nuhoni permintaane para panitia tembang pepiling kon dhisikke. Iya. Monggo Mas Heru dipun bawani langkung rumiyin dandang gula pepiling. Iya. Monggo Mas. Rukun Islam kang 5 puniki
tindakno mring para sasama aja padha ditinggalke disambi maca WA. Iki ana salam budaya Pak Dalang kula Bapak Oka Wibowo saking tlatah Amsterdam, Belanda. Dalu menika kula badhe nderek nguri-nguri budaya Jawi menika wonten request gending caping gunung dipun bawani, dipun jengglengaken pamburutan menika kula aturaken kagem sutresna wayang macucal di seluruh Nuswantara. Sugeng hamirsani, sugeng hamidhangetaken wonten tali asihipun. Wah nggih, lestari budayaku matur nuwun saka Bapak Oka Wibowo no. Wah iya, saka tlatah Amsterdam, Belanda. Wah iya. Lanjut Mas Her. Rukun Islam niku sahadate kang angka siji Sahadate angka siji, sahadat Gustine ya sahadat Rasule. Heeh. Angka loro napa Mas Her? kang angka loro salat dene kang telu Terus Ramadan nindakne poso papat zakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam sampurna tembang pepiling menika nggih kula kintunaken dumateng seluruh panitia sumrambahipun para warga gong ingkang lenggah wonten ing Laladan Depok. Mugi saged karenan ing penggalih lan dadya jampi sayah no tombo kesel uga katur tukang pawon sing ngladeni awake dhewe suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani iya ya pepiling didadekke karya besar Ki Haji Anom Surata. Wah iya maka pepiling dados minangka salam mukadimah wonten ing season limbukan ya.
banjur lan asar Alat saya ngatake tindak mungkar magrib lan isak jangkepe prayogane ngitan masalah sunae jaga iku petaka Yeli ono ning donya mung sadelo sabar lan tawakal pasrah siku Matur nuwun. besok bukan suwarga Kanca-kanca wingi bibar menghibur ana ing masyarakat pengkol ngrami no. Oh wingi bengi heeh. Iki banjur disambung bengi iki ning Depok. Heeh. Sesuk ya sene Nganjuk. Ning endi ning Ngluyu no. Oh iya, ning Ngluyu sesuk bengi heeh. Sesuk bengi ning Ngluyu dalange loro. Oh iya. Iya, duet-duet. Karo kakak tertua. Iya. Sesuk bengi iki ana pamundhut akeh, pamundhut akeh diwaca sik. Iki mau ana sing saka Karangsemi nyuwun sesideman karo Kapelut. Ana meneh saka Bapa Sanidi Mbagor Wetan nyuwun gubuk asmara podang kuning dipun bawani. Iya, ya. Sareh-sareh waton pikoleh. Gliak-gliak watone kecandak, gremet-gremet watone slamet. Iya, Sing dianti-anti kudu dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Iki awake dhewe sowan ora ijen. Ning saka kersane para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Depok, uga nimbali Mbak Yuku saka Kediri ya kuwi Mbak Prigel Anjarwening. Iya, I borongan sak musike no. Oh iya, sak musike komplit sak bergodo. Wah jan ketok luar biasa iki musike senadyan lagi cetuk wis ketok kawin no. Oh iya iya senadyan lagi petuk senadyan lagi tempuk karo musik iya ketok leh kompak ketok leh gayeng no. Iya sak bergodo digawe kabeh ya ketok ngetokne disumbutne karo dusun Depok anggone duwe gawe. Mula ngene lho. Sok nek golek bojo ki golek bus campur sari ngene iki lho. Oh iya. Dadi iso ngene ngono. Aku malah pengen ku bos tayub. Ya Mbak Prigel katuran jumeneng. Khusus Mbak Prigel ben disepoti karo musike. Oh iya. Hey! Hey, hey, hey. Oke. Depok bergoyang. Hey, hey, hey. Hey, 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 hey. Kira-kira aku nek gawa ngene terus payu ning daerah Tulungagung kok aku. Nah, ning daerah Tulungagung genah payu aku. Cek. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Prigel Pangayu Anjarwening. Sugeng dalu selamat malam Mas Akbar Anjarwening. Wah. Anak tambahane. Kak maksudnya Mas Akbar dan Anjarwening ngono. Oh iya. Ini anu lho Mbak.
kolaborasi yang luar biasa Alhamdulillah. antara AM dan AB gitu. AM ki AM itu Anjar Wening Musik dan AB itu Asta Brata. Astabrata luar biasa dan rame gayeng ya Mas. Rame-rame luar biasa. Terima kasih. Moga-moga ada waktu lagi untuk berkolaborasi dan kawin itu tadi ya Mas. Iya. Iya. Jadi antara Anjar Wening Musik dan Asta Brata itu harus kawin, Mbak. Harus kawin. Iya, itu maksudnya kolaborasinya biar berjalan dengan Iya, baik. harus mutualisme artinya gitu. Saling Simbiosis mensupport. Saling Saling mensupport ben tambah rame ya Mas ya. Betul. Aku malah kelingan loh Mas Akbar. Kelingan kados pundi, Mbak? Bernostalgia apa ki jenenge? Pertama kali aku ikut Asta Brata toh Mas. Nggih. Iki seragame orange. Nggih. Orange. Biyen ning ndi yo? Ning Sumber Nongko ya, Sumber Nongko Macanan, Macanan. Biyen aku dhewe. Saiki dikancani karo Musik. AM. Remen aku lo AM niku cet remen. Maksudnya musik iki. Musik. Seger Mas, seger. Seger kayak paracetamol. Ora apa-apa kuwi jamu ya. Maksudnya itu ini loh, Anjar Wening Musik gitu loh. Iya. Terima kasih ya Mas Akbar. Sama-sama saya juga mengucapkan terima kasih. Kita itu lama tidak jumpa loh Mbak Brigel. Lama sekali, sudah ada 5 tahun ya kita nggak berjumpa Mas. Yoda kok suwe men. Menyapa warga masyarakat Sumber Depok. Nggih, alhamdulillah dalu menika kula sak kanca rombongan Asta Brata dan AM saged sowan Ya. di hadapan masyarakat Depok. Sumberjo, Gondang, Nganjuk. Nggih, Nganjuk. leres nggih. Betul. Didongake ya Mas Akbar. Dongane pripun? Mugi-mugi ingkang rawuh sedaya mawon dalu menika tansah pinaringan rejeki ingkang lancar. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Diparingi kesehatan. Amin. Sing gadah utang muga-muga utange gek ndang lunas. Amin. Sing urung duwe jodoh muga-muga ndang diparingi jodoh. Amin. Sing gadah penyakit muga-muga ndang ilang penyakite. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kula mireng pekabaran kalau wingi Mbak Prigel nggih sakit to Mbak? Gerah to panjenengan. Sakit to Mas. Lah nggih kula kan mboten sempet niliki panjenengan to. Nilii. Nggih. Nilii itu apa? Niliki menjenguk. Oh jenguk. Tak Nggih. kira lek nilii iki dilat. Duh, Oh enggak ya. Niliki. Nilii kan paribasane kayak makanan kan mencicipi kan didilat ngono Mas. Nggih. Maksudnya itu apa ya? Niliki iki piye ya? Basane Indonesia apa ya niliki? Menjenguk. Menjenguk. Iya enggak apa-apa, tapi kan Saman sudah WA aku. Cepat sembuh ya Mbak Prigel. Nah, Tuh, Saman kan sahabatku. Sahabat, soulmate. Soulmate, Nah, iya. kita kan senasib serumpun sepenanggungan. Antara Sindan dan Dalang itu harus Kawin. kawin ya. Alah. Ya. Mbak Prigel. Jenengan mau pun ndongakne to. Maksudnya itu masyarakat sing duwe sakit semoga ndang sembuh. Sing urung duwe jodoh muga-muga dipertemukan dengan jodohnya. Iya, Saman kok amin banter dewe. Lah yo, itu maksudnya begini. Piye? Sampean itu selaku sudah saya anggap seperti kakak saya sendiri. gitu. Iya. Sudah saya anggap seperti kakak saya sendiri. Milo aku jaluk piye, Mbak? Menurutmu tutur panjenengan, maksudnya kriteria wanita seperti apa sing pantas mendampingi seorang Akbar Syahalam itu kados pundi, Mbak? Bingung aku Mas. Aku lek kon menjelaskan seperti itu tidak bisa. Karena selerane sampean ki aku bingung. Sinden yo. Nari yo. Apa neh? Bos campur sari yo. Terus tukang jaran yo, bos jaranan yo. Jadi sing ndi aku tidak bisa. Kamu jangan tanya kepadaku karena itu kan menurut hatimu sendiri Mas Akbar. Kula niku penting bolong kok. Maksudnya Iya, iku Dek. bolong pikirane supaya nek wis omah-omah iso membedakan menyaring mana yang baik dan mana yang buruk. Alah, ngono ya bener. Seperti itu loh Mbak Brigel. Iya ora iso no tekon kancane kan sing nglakoni sampean. Maksudnya kriteria wanita mestinya secara karakter, Mbak. Secara karakter. Nek Mbak Prigel iki kriteriane laki-laki sing piye? Upamane. Lek aku ya Mas ya.
sing ya paling ndak gede dhuwur. Gede dhuwur. Ya ben memperbaiki keturunan. Memperbaiki keturunan. Terus suarane apik. Suarane apik. Terus yo ngayomi. Oh ngayomi. Ngono. Lek sampean ki kira-kira ya Mas ya, Iya. sing pantas tinggi seorang Mas Akbar Dalang ini. Heeh. Sing podo-podo senimane. Oh. Berarti kan paling ndak ketua tayub. Bisa ketua tayub. Ya sinden. Ganjing. Sinden. Ketua tayub jare. Iki dalang gaul iki ra kerja aku saiki. Ketua tayub mangklek. Seniman, Oh, seniwati. seniwati ya? Heeh, sinden. Oh iya iya. Sing dedeke iki gedhe dhuwur, Oh iya. cantik rodok gisul biasane. Nyapa sorak, Bu? Biasane. Oh, biasane. Heeh. Terus sing suarane apik. Oh. Ngono. Sik to iki aku iki njaluk secara karakter lho kok iso tekan dedeke, gingsule, tekan sing bos padha senimane. Secara karakter iki piye ngoten lho, Mbak? Secara karakter Sing ya sing pantes- lemah lembut. lemah lembut. Sing baik hati, sing ngerteni sampean seorang seniman. Adewe ngerti toh seorang entertain itu dunianya seperti apa? Betul, Nah, betul. sing ora cemburuan. Ora cemburuan. Iya. Jadi misalkan sampean gandeng karo aku, duet karo aku ki ora cemburu. Ora cemburu. Kirani Mergo kalau di panggung itu milik umum. Pelatku? Hah? Pelatku Pelat kuning. kuning. Nah, untuk Milik umum. Sama. Plat kuning itu nek kendaraan sapa ae oleh numpaki. Senopake. Kendaraan Mbak Yu, kendaraan ya ampun. Kendaraan. Aku padake kendaraan no, Mas. Maksudnya kalau diibaratkan seperti kendaraan. Ayo yo. Loh, Nana arep maju ngarep dhewe. Alah, aku sih. Anu sih, Mbak. Ya. Aktor panglipur. Oke, belum afdol kalau kita belum bersolawat, Mas. Wah, solawat dulu. Oke. Ini saya mengajak penonton semuanya yang hadir malam hari ini untuk bersolawat, Mas Akbar. Ben berkah dusune, Mbak. Iya, ben berkah ki acaranya bersih dusun Dusun. toh. Iya, kita bersolawat bersama nggih, Pak Bu nggih. Iya. Sedaya mawon nggih. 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 Nah, Mas tabono Mas. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Sedaya yo. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Yo Heru. Iki sing nyauri Heru. Oh, ngaten. Iya. Upamane piye? Umpamane piye? Sampean dhisik. Iya. Omah gede, omahe sapa? Omah gede omahe Pak Lurah. Ana garasi nggo gawe apa? Garasine Pak Lurah. Yo salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ana mobil-mobile sapa? Tak sauri. Ya. Ana mobil-mobile Pak Lurah. Mobile Pak Lurah kok gedhi dawa. Sik piye? Ana mobil piye? Baleni. Ana garasi nggo ada apa? Nah, iki lho. Ono lho. Iki lho, ana garasi nggo ada mobil. Lah, mobil gedhi, mobile sapa? Mobil gede, mobile Pak Lurah. Lah yo salatullah salamullah ala rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ono TV-ne sapa? Ana TV-ne Lurah. Ya. TV gedhi, TV-ne
sapa? TV gede TV-ne Pak Lurah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Saiki tak tekoni sampean kudu iso jawab. Kudu iso no. Kuwi kudu cerdas iki. Kudu cerdas. Awak dhewe kan spontanitas ya. Cerdas ki encer ning das. Ngono. Heeh, terus. Ana kurungane nggih wadah apa? Ana kurungan dienggo adah manuk. Manuk gedhi, manuke sapa? Manuk gedhi, manuk. Oh, muni ya. Muni ya manuke Pak Lurah. Sampean muni ya manuke Pak Lurah, sampean apa wis ngerti manuke Pak Lurah? Sik. Impamane dibaleni ana garasi gedhe nggo adah apa? Gadah mobil. Nggo adah mobil gedhe mobile sapa? Mobile Pak Lurah. Heeh. Ana TV, Heeh. TV gedhe TV-ne sapa? TV-ne Pak Lurah. Iki mang kurungan gak ada apa? Ki adah manuk. Manuk gedhi manuke sapa? Manukku dhewe. Wis amane ngono ae, Mbak. Gak sida Pak Lurah. Aman-amane. Kok tak nek roh kok tak bluetooth. Iya kok bluetoothan. Ngapunten Pak Lurah. Semoga jenengan sehat selalu. Amin. Lancar rezekine. Amin. Muga-muga gek nanggap astabrata ya. Amin. Iki anu Mas, planninge nanggap astabrata iki 2 minggu pisan ya, Pak. Oh iya. Setuju? Engko kepala lurahe kok kepala desane kok anu engko. Omahe dienggo anu ditulisi ngarepe. Piye? Kepala desa Sido Ludes. Ludes tenan. Ya, Mas Akbar. Dalem tak tadi trigger. ada request. Request, heeh. Aku harus duet sama jenengan. Wah. Aku sowi ndak Kan nyanyi. biasanya duetku karo Mas Victor. Heeh. Saiki karo jenengan. Cek iso ora aku nyanyi. Isik ya. Isik to? Cek iso nyanyi ora enggak? Isik lah. Ya, jumeneng ya. Lagune apa? Oh, Ya, ya, kene. Oke, ya. Anu Mas, disepoti. Sepoti no, aku pengen Mbak Prigel ngadeg sepoti. Aku sepoti musik, Mbak. Mas, yuk. Sik, hop. Sepoti ngene. Tak pernah ucap hello ketika melambai. Harimau melayang. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau melayang. Iki piye gerakane piye? Ngene. Tak warai. Manut aku. Iya. Mosok dalang ngadeg kok harimau lho. Kerane aku ya. Iya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau melayang. Mosok dalang ngono ngene. Kudu iso. Mau aku munggah panggung tak gagah-gagahne lho. Heh. Mosok kon ngene. Ora apa-apa musuh wong wedok ya ngono kuwi, Mas. Ayo bareng ning kene sampean. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau melayang. Anu, harimone wis pindah. Pindahnya ndi, Mas? Lah kan sinden pojok lho. Heh. Mas aku. Apakah lagunya? Heh, pisankah sama dhewe? Tapi sing nyanyi sampean lho. Ya, sing nyanyi aku. Ya, tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau melayang. Aku wedi salah cekel. Mas aku. Akbar. Piye to kok salah cekel ora apa-apa sih mbok cekel iki letong Mate iki. sanggul iki lho, sanggul. Iya, ini ada sebuah lagu. Lagunya apa? Ini ada sebuah lagu yang menceritakan seseorang Seseorang siapa? yang berinisial Inisialnya apa? Akbar. Loh, inisialnya Akbar itu. Iya, gak. Ini adalah sebuah lagu yang menceritakan saman-saman backsoni. Anu kayak VTV. Iya.
Ini adalah sebuah lagu yang menceritakan. Kuwi bakul es. Aku kadung meratapi suasana lho. Sing ngapi Mas sing melo dadine kenek suasanane. Sing melo. Dramatisasine iki kenek iki Mas ya. Nek iso penonton iki nganti nangis kabeh. Sampai nangis geru-geru ngono lho Mas. Ngungkuli telutur upama gamelane telutur. Ini adalah sebuah cerita seseorang yang bernama Ambon dan Nunu. Nunu. Iya. Nunu sapa lho? Nunu Ambon. Lho. Terus Nunu sangat mencintai Ambon. Tetapi sakit Mas, sakit. nunuke sakit. Sakit Nunuke yang sakit. Nunuke apa ambone sing sakit? Nunuke sakit Mas. Lho, Lho. Mantap barang. Iya. Apa? Kok rono-rono. Oh, ampun numpak motor, ya. Oh, ampun numpak motor. Ampun numpak motor. Tetapi Iya. sakit yang dirasakan Nunu Mas Ambon. Sakitnya gimana, Nu? Nunu menunggu kedatangan Ambon yang tak sudah. Nunuke melar mingkup. Mas ngenteni lho melar mingkup ambek pekane. Kembut ngono. Sehingga mereka tahu endi tebeksone iki? beksone Mas, sing sedih. Iki duduk dono kasino. Piye ya Mas? Sehingga Wah, aku nek digandeng niku jiwa menafkahiku meronta-ronta lho. alah lambene Ya terus. koyok wani-wani yo dul. Gak wani aku. Terus. Tetapi Nunu. Ambon dan Nunu tahu bahwasanya titik tertinggi mencintai adalah mengikhlaskan dan mencintai dalam diam. Betul Ambon? Betul Nunu. Dan Dewa Cintalah yang akan mempertemukan mereka bersama. Nunuke kena lambe. Oh iya sorry Mas. Oke, tamat. Tamat. Ya, Oh. lagune kuwi. Oh, loh, iki wis berarti. Oh, gong. Oh, urung. Temane lagu ki ngono kuwi Mang. Oh, iya. Antarane si Ambon dan si Nunu. Jadi si Ambon karo Nunu ki saling mencintai, Mas. Oh, Ning ada problem akhirnya mereka itu tidak bisa bersama gitu loh. Oh. Tapi aslinya mereka saling mencintai dalam diam. Tapi ya, rong rabi ya Nunuk meng. Wrong. Lagi saya pacaran kok. Oh, cek pacaran tapi akhirnya nek masalah, terus Terus akhirnya mereka tidak bisa bersama. wah, eman-eman Nunuke lah kowe. Yo anu bungkusan ae Nunuke. Arep tak cendel ning kamar arepe. Nyapa guyu nanggap. Guyu. Lagunya apa? Aduh lho. Dewa Tresna no. Oh, Dewa Tresna. Kuwes katangon kula ngenteni Nunu. Mangga Nunu terus. Nunu. Wis ganti deng iki. Heeh. Yo, Dewa Tresna. Iya. Dewa Tresna. Iya. Ya. Iya. Asam brother. Aku gerakne contoh sampean. Ya. Wes katangon kula
cinta padamu ora ngira yen wis kasep tekaku apa kowe wis ana sing duwe aku bingung kok ngene dadine hey Oh ngilaheng sekaring bawana langgang Dewa Dewa Asta berada antar meneh musik hey janji dan sepatu ini Pada tresna sehidup semati cinta ingin hantueni sewu Kau usah nangis Soman Sabar Mong sawiji sing tansah nangugami muga sabar lan telaten anganteni mangkono coba marang dewa yo hey Dewa Dewa oh ngilaheng sekaring bawana langgang Mas Akbar oke semangat bro cok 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 ngeluh aku hey Wes kedah mon kula ngenteni dika Lampun tresno nanging keloro-loro Hati iki saya ora kuat Aduh Kang Mas opo kudu Oke. nekat aku sayang aku cinta padamu orang ngira yen wis kasep tekaku apa kowe wis ana sing duwe aku bingung kok ngene dadine Gak usah nangis yo Mas, sabar yo Mas, ya sabar yo Mas. ya no Cak, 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 cak. hey Janji dan sumpahmu ini ada tresna sehidup semati. demi cinta pengen hantueni sewu cara bakal tak lakoni hey Mong sawiji sing tansah nangugami muga sabar lan telaten anganteni kono yo bareng ndedonga hanya nyuwun marang dewa tresna hanya nyuwun marang dewa tresna Oke minta tepuk tangannya untuk Mas Akbar terima kasih luar biasa terima kasih ya Mas Akbar dalang kok jak pencilaan sing harimau sing nunuk ini kapan nih garap dalang lirang ini ya aku sawi lho ndak ngadeg aku Duh, lepak geringgingen sampean. ya maksudnya iki nek pas dalang suwi lho ndak ngadeg ngene iki Nah makanya tak dek nih Mas. ya Nyapa toh? Mbak Prigel Dalam. niki wonten saking panitia mau kula dititipi wau sonten Iya. badhe yang akan naik Iya, siapa, Mas? dari keluarga panitia Nggih. tak bukane WA-ne WA aku ndi wong WA aku ndi meng yang akan naik nu niki menika Pak Mujadi kalian Pak Jito Pak Mujadi kalian Pak Jito dan juga Pak
Arif. Nggih, heeh. Nggih, Pak Arif. Pesan dari panitia wau sonten niki Mbak Prigel. Oh gitu. Nggih. Oh nggih. Monggo. Monggo Pak Pun Cito, aturi Pak. tindak datang pepanggungan. Oke. Ya. Pak Pak Mujadi. Pak Mujadi sing pundi Pak Mujadi? Oh nggih, oh nggih. Oh ketemuan sama Loh. Iya ya, Dek. Loh. Wah, anu Mas. Berarti namung Lah niki tarik asmane berdua. sinten, Pak? Pak Dani nek nika. Pak Cito nggih. Lah sing Pak napa? Mujair mau pundi? Weh, Pak Mujadi. Apa? Oh, Pak Mujair mboten enten. Napa Lagune ngersakaken napa, napa Pak? Pak Cito? Pak Cito. Oh, nggih, iki duet antarane Geri Mahesa dan Sinta Arsinta. Tok. Oh, nyapa munggah, Tok. Enceng to, Pak. Enggak tok elon. Niki lho. Malu-malu. Malu-malu kucing. Nggih, lagune mau napa? Ayang. Dawa-dawa. Nika nggih. Dewa. Dewa. Apa? Duet karo Mas Akbar. Ora. Oh, gak toh? Ndak iso. Duet karo Mas Heru lek no. Mas Heru, Mas Heru. Ayo, Mas. Mas Heru, ya. Iki anu cintaku sekonyong-konyong koder ini. Pak Dani, matur sembah nuwun nggih. Pak Cito. Pak Cito matur sembah nuwun mugi lancar rezekine, sehat panjang yuswane. Jeng ben nanggap anu asta brata dhewe nggih. Fit AM dan Prigel. Mriki lho Pak aja minggir. Lah teng-tengah mriki lho. Adewe koyo satru, Dik. Yo ki dihibur awake dhewe kledeke. Oh, ngono. Oh, alah. Ledek. Jenenge Chandra ngono kengkeng. Bos Tayube kan iki. Sing pengin duet tesene Pak Wiwi lho. Alah ora. Karo aku wae ngono Cak. Ngefan karo sampean. Pak sinten? Pak Wi. Oh, Pak Wi. Nggih, sing dalu Pak Wi. Ayang-ayang nggih. Yuk. Yuk, Mas. Ayo. Barengan jarum bening musik Asta Brata. Spesial Depok Sumberjo ngundang Nganjuk ada Mbak Prigel. Ada Mas Heru. Peteng rasane ati kananda sengi pilihan hanyawan aku kowe lapo katresnan. Mas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban. Arep tumeka ngendika tresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni. Senadyan dunya ra bisa nampa bakal tak jogo yen dadi kabeh kakuwasa.
kaning ati dong aku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara tuwana ati kawula anggon kula lapo tresno katan kendang saking coba parewangi tapateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen aku siramu isih nyawiji Astagfirullah. Pak Cito, terima kasih. Depok bergoyang. bareng Akbar sama Ya. Mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan Mas Mustika ning ati dong aku siji tresno iki abadi Duh, dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula lapo tresno datang kendang saking coba parewangi papateni lahire tresno kasuci kasunyatan yen aku siramu isih nyawiji Terima kasih. Anggar Bani Musik Aska Brana Hey. Astagfirullah. Suka Oke. Mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan Mas Mustika ning ati dong aku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula lapo tresno datang kendang saking coba parewangi papateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih duh dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula lapo tresno datang kendang saking coba parewangi papateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Astagfirullah. Anggar Bani Musik Terima kasih Mas Heru. sampun campuran Ayang-ayang sampun daturaken. Terima kasih. Pak Lurah kali Pak Mujair. Oh nggih. Nggih kula timbalane, Mbak Nggih. Prikel duduk dulu. Oh iya Mbak. iya iya. Terima kasih. Istirahat dulu. Nah, kena nggih tuku rokok cacah ya, Mas. Iya. Engko gilirane Pak Lurah ya, Neh. Aduh Jan. Monggo Pak Lurah mboten ngirangi raos kurmat menika pamundutan saking para panitia, Bapak Lurah kali Pak Mu sapa menglali. Aku malah melok-melok mujair.
Pak Mujadi kalih Pak Lurah. Monggo katuran minggah wonten ing Sasana Budaya. Yuk. Woi. Ayo Mas Tiar. Monggo Bapak Lurah. Monggo Bapak Lurah kali Pak Mujadi katuran minggah wonten ing Sasana Budaya. Ayo. Wah, langsung. Iya. Wah. Ayo sengaja. Konjaran nih karo Pak Dalang. Sampun to? Wah, akeh men bonuse. Wong nggih. Wilujeng dalu Bapak Lurah. Sugeng dalu bujange. Kados pundi komentaripun warga masyarakat yang semene banyaknya? Komentar datang putih. Komentar Mas Dalang to nggih. Nggih, Mas Dalang. Alhamdulillah. Sangat gayeng. Gayeng nggih. Nggih, dalange terase bagus ngoten niku. Nggih. Tapi sayangnya setunggal. Napa niku? Dereng pajen. Nggih. Terah kula umur 24 tahun nggih, selama 24 tahun terus anu Pak, kula nggih nguyuh tok. Oh. Terus kula nggih nguyuh tok. Nguyuhi maksudnya. Pripun Pak? Kados pundi wonten dawuh malih. Nggih, mugi-mugi masyarakat Depok remen tahun ngajeng saged ngerawuhaken Mas Akbar malih. Tung tak dong, yo, cepet ya. Pun disekseni gamelan kula, Pak. Nah, berarti menawi tahun ngajeng kok mboten nimbali meneh nek celorot ijo tekan kulon kula mboten tanggung jawab. Insyaallah. Celorot ijo wong mikul suket maksudnya. Nggih. Monggo ngersakaken nembang napa? Napa Bapak? Nderek ngono terus keleng minggu. Bapak Lurah mawon. Wah, ngoten. Dan swanten. Sing napa nika ning pasar kabutan iki lagu apa to iki? Sing Rondo Kempling. wah, rondo kempling. Rondo Kempling. Sing kabutan terus diwangi niku lho. Rondo kempling ini kok. Kempling napa kemplang? Kempling, Oh, Pak. kempling. Pesek. Kula golekne gandengan Pak nggih. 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 Pesek. Napane sing pesek? Lho niku napa-napane pesek Pak. Oh. Kalau tinggal ini mungkin. Pripun? Nah niki nggih tese prawan ting-ting Pak. Salim, Mbak. Alhamdulillah. Sopane bocah iki jan tenan Pak. Perawan saestu, Mbak. Leres saestu napa jenengan cek? Statusnya napa?
Cek wedan. Dicek lho. Ronda Kempleng ya Mbak Yusri Pesek. Iya. Mendampingi Bapak Lurah. Nggih. Lurah niku ngerti artine lurah? Napa? Ngelu ning sirah mergo akeh becekan saiki. Becekan. Kula rencangane nggih. Oh, nggih, Mbak. Yo. Kanjeke pundi? Bagar, Pak. Beger wetan. Nggih, kampir. Oh, kampir. Yo, coba kayak apa? Ronda Kempleng Mbak Sri Pesek bersama Bapak Lurah. Nggih. Jateke. Ya. Oke. Pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Badhe tindak mriki, Pak. dengaren tindak wae ora numpak taksi dhewean Ditinggal lunga. Hey. awan lunga blonjo ning pasar bae awan rondo kanggoku ora pasti penting Ning Semarang Mas, kemugelang apa anting-anting sesumalang senajan wong ketiga Oke. Bimbo bergoyang. Asal biasa. Ayo Pak. Hey, hey. Mbak Ayu badhe tindak pundi Badhe tindak mriki lho Pak. dengaren tindak wae ora numpak taksi Larang Pak rono rene. dhewean opo ora wedi Larang duwe bojo ya Pak. timbang nganggur kula turun ngancani Larasan Mas alias kebetulan belanjane kata rada kabotan yen urun Mas enggal-enggal rencangi sampean omah mangke kula opahi lunga blonjo ning pasar bae awan rondo kanggoku paling pindah Ampun pilem Mas sampean ampun kujiwa kula rondo anyaran tinggal awan-awan lunga blonjo ning pasar bae awan rondo kanggoku ora pati penting Ning Semarang Mas tuku gelang apa anting-anting sesumalang senajan rondo dijamin kempleng. Oh, suwoke sirah. Luar biasa Bapak Lurah. Matur nuwun nggih, Pak. Kula duduk riyin. Matur nuwun nggih. Kempleng to, Pak? pembelajaran Mas Oh, pembelajaran kados pundi Bapak Lurah? praman rondo rapati penting Ora pati penting. kanton jenengan pripun Wah, nah iki lho, iki kok ya aku sing kena neh lho Mas aku. bapak sing dereng mate to niku nek kula Nggih. kan pun to Nggih, dereng nate Pripun, estu. pripun? Ngono kula 24 tahun dereng nate mengenal wanita niku dereng nate, Pak. Kula cedhak wong wedok ayu mawon keringet kula sak grontol-grontol kula niku. Nggih, tapi terus Mbak Prigil mau kok nggih.
sedaya masuk to. Oke, sedaya masuk. Iya. Kita bos jaranan. Nggih. Ampun Pak, cok. Pak Lurah ya, sakit ya. Nggih, matur suwun. Matur nuwun Bapak Nggih. Lurah kali Bapak Mujadi. Luar biasa. Pak Lurah. Ki wis anu lho, ki meng tukang apa operator sound ku wis anu lho, wis ngecat, wis gawe status nyindir aku. Heeh. Bar cah-cah njaluk gamelan tak turuti iki operator sound gede. Sok nyuwun mixer sing gede, Bos. Ya. Wis ta njaluk aku. Apa? Njaluk kon njaluk tok Mas De. Ya, ya, ayo kan diterusne ya, terusne. Ki meng ana pamundutan. Pak Sanidi Mbagor Wetan nyuwun gubuk asmara karo podang kuning. Iki aku njaluk anu wae. Mbak Penny karo Mbak sapa? Mbak Selgi ya. Selgi. Jumeneng bareng yuk. Spoti. Yo. Hey. Oke. Celeng. Ya. Selamat malam wilujeng dalu Mbak Penny dan Mbak Selgi nggih. Selamat malam. Ayo. Milih berdua, ayo podang kuning apa gubuk asmara? Ayo. Gubuk asmara, Mas. Gubuk asmara. Langsung digarap cara sragenan ben ora kendu iramane. Ya. Ya, Yo, coba. Kaya ngapa? Dadekke. Yo bersama Mbak Selgi dan Mbak Penny. Coba kaya ngapa? Ya.
Yo dintene. Apike nek arep suwuk ditenono. Musik karo gamelan do nget-ngetan. Apik. Mbak Denko karo Mbak Dwi yo jumeneng pisan. Heeh, jumeneng yo disisanke no. Sepone yuk. Oke, Mbak Denko. Yo. Hey. Selamat malam Mbak Denko. Yes, selamat malam. Wah, iki. Mbak Dwi, selamat malam. Nggih, malam Mas. Ya, iki beda karakter dadekke siji. Ya. Ya, go penutupan ya, podang kuning ya. Oke, Gua siap. harap sing wah ngono. Sing ngerok. Ngerok. Iya. Oh ya, anu, sisan Mbak Brigel bae. Mbak Brigel sisan. Ben sik. Oh ya wis, ya wis. Yo, podang kuning. Yo, berdua bersama Pak Denko dan Mbak Dwi coba kaya ngapa. Yuk. Hey. Oke. Wis ora krasa keluyuran anggoleki sing sayang mumpung mitarang kon goleki ora krasa iso awan nganti wengi si kodang andutut ati kepranan